Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa afdhalus salah wa atammu taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hasa ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khairi ibtigha'a mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm wa akrimna bi nuril fahm waftah alaina bi ma'rifatil ilm wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah wa ba'du. Faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Ka'annahu wa huwa fardun min jalalatihi في عسكر حين تلقاه وفي حشم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. كأنه kaya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'annahu kaya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi fardun iku ijen. Wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi fardun iku ijen. Wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi fardun iku ijen. Min jalalatihi krana agungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min jalalatihi krana agungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi askarin kang tetep ing dalem tentara, bala tentara. Fi askarin kang tetep ing dalem pasukan tentara. Hina talqa ing dalem nalikane ketemu sapa sirahu ing nabi. Hina talqa ing dalem nalikane ketemu sapa sirahu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa fi hasyamin lan ing dalem pira-pira pelayan, pira-pira pembantu. Al-lughatu utawi iki iku bahasane akrim utawi lafat akrim fi'lu ta'ajjubin iku fi'il ta'ajjub. Fi'il yang mengungkapkan rasa kekaguman. Jenenge fi'il ta'ajjub. Ada dua sigot tadi sudah saya sebutkan sore tadi. Ada yang ikut ma'af'alahu, ada yang ikut af'il bihi. Kalau nek ning alfiyai bi af'alan tiq ba'da ma ta'ajjuba au ji bi af'il qabla majrurin biba. Wal khalqu utawi maknane al khalqu al ijadu iku mujudake. Wazanahu utawi maknane wazanahu ay zadahu hasanan. Tegese iku nambahi hu ing nabi hasanan ing kebagusan to husnan ing kebagusan. Wal khuluqu ta'i lafat al khuluqu bi dhammataini kelawan iku bi dhammataini kelawan dhammah loro as-sajiyatu iku watak. As-sajiyatu iku watak karakter. Wal husnu utawi al husnu iku al baha'u. Maknane al baha iku ya padha wae keindahan. Al baha. Wa mustamil utawi manane lafat mustamil ay murtadin tegese nganggone makna lafat tegese iku nganggo maknane lafat murtadin itu memakai. Irtada yartadi memakai. Wal bishru utawi manane al bishru bikasril muwahhadati kelawan kasrah huruf kang den titik siji. Talaqatal wajhi iku berserine wajah. Talaqatal wajhi iku berseri-serine wajah. Sumeh. Ya, penyenyum. Wa mutasimi utawi manane lafat mutasimi ai mutasifin iku tegese mutasif. Wa mutasifi utawi maknane lafat mutasimin ai mutasifin tegese iku napa persifatan utawa sing disifati. Wazahru utawi maknane az-zahr an-nauru. Nek mbok waca nur maknane cahaya, tapi nek diwaca naurun maknane bunga. Makanya kadang ana wong wedok jenenge Naura.
Ya. Naura iku maknane bunga. Cara bahasa Arab naur iku bunga. Ya sesuk nek kowe duwe anak upama kepengin mbok jenengi Naura ya monggo lanang tapi. Bi fathhin nun kelawan kawaca fathah nun wa sukunil wawi lan sukun wawune wat tarafu taimanane at-tarafu al-latafatu iku alus al-latafatu iku alus akar katane padha karo lutfi lam ta fa'alus. Wan nadharatu lan keindahan, keelokan atau kecantikan sama semua. Keindahan. Makanya nek mau wis tak jelasno nek Kanjeng Nabi iku ibarat bunga. Begitu elok, begitu indah, begitu cantik, begitu halus. Wal badru utawi manane al badr al qamaru iku bulan inda tamamihi ing dalem nalikane sampurnane qamar. Jadi mestine bulan iku bahasa Arabe qamarun. Tapi nek bulan purnama punya istilah lain namanya badrun. Nah kayak mau iki ketok bunder seser kan? Nah koyo wajahku Mas. Glowing. Nah iku parih iku. Wajuhu kal qamari ti blendong-blendong. Dalan Pantura iku dalan Karanganyar iku jeglong-jeglong. Gara-gara akeh udan. Menawa upama wajah wayah udan ngono iku lubang-lubang jalan iku iso dienggo ternak lele ngono. Beb. Lelene pindah ning ngono. Kan cedhak nggonmu Karanganyar kan. Tapi wis ditempeli yo. Masih yo jek ngono wae. Mbuh Demak ku piye? Bangun apik-apik dalane yo sithik-sithik ajur. Karingamane ya. Wa syarafu taimanane asyaraf arifatu iku luhur utawa dhuwur. Wa ulul manzilati lan luhur derajate. Wal bahru taimanane al bahru al wasi'ul ata iku kang luas peparinge. Luas apa jenenge pawewehe, luas pawewehe. Ngertos paweweh nggih? Pemberian. Wal karamu utawi manane al karamu al judu iku lomo dermawan. Wad dahru utawi manane ad dahru az-zaman iku mangsa. Wal himamu utawi manane al himam iku jamu wal himamu utawi al himam jamu himmatin iku jamae lafat himmah keinginan. Wal askaru utawi manane al askar al jaisu iku tentara, pasukan, bala tentara. Al katsiru kang akeh. Wal hasyamu utawi manane al hasyamu al khuddamu iku pira-pira pelayan. Al khuddamu iku pira-pira pelayan. Al i'rab utawi iki iku i'rabe. Akrim utawi lafat akrim bikasri ra kelawan kawaca kasrah ra fi'lu ta'ajjub niku fi'il ta'ajjub, fi'il yang digunakan untuk mengungkapkan kekaguman. Ma ajmala wajha Muhammad Farih al-Asdiqa. Betapa tampannya wajahnya Muhammad Farih al-Asdiqa. Percaya Mas? Fitnah. Astagfirullah. Gantengnya ngono lho Mas. Ini gawe nangel lho Mas. Awit mau Fari wis akeh ya Allah. Tapi dhek dikono ya tetep gusine ketok kok. Nek guyu gusine ngantek ketok. Ora mung untu-untune tok, dhek totalitas kok ngene guyu. Sak gusi-gusine ketok. Ora mung untune tok tapi sak gusi-gusine ketok. Ngeri. Totalitas tanpa batas. Ora terima sumeh, ora terima senyum.
Untune sak gusi-gusine ketoke kabeh. Fi'lu ta'ajjub niku fi'il ta'ajjub. Lafzuhu utawi lafate fi'lu ta'ajjub iku lafdzul amri iku lafate fi'il amar wa ma'nahu utawi maknane lafdzul amri al khabaru iku khabar. Dadi pakeke sigote sigot fi'il amar. Tapi secara makna dia punya makna info atau khabar. Makane mau aku leh maknane ora langsung akrim mulyakno sapa sira dudu. Akrim buh gawok anget mulyane di khalqi nabiyyin apa fisike Kanjeng Nabi. Aja nganti salah maca nggih. Saake engko nek sing ngajine mbek ngantuk-ngantuk malah krungune. Nah, malah sesuk diwacakno ning tanggane, diwacakno ning masyarakat malah diwaca. Bi khalqi talafat bi khalqi alba'u iku utawi ba zaidatun iku dadi tambahan. Bae bak tambahan, makane ora usah diwaca. Bi khalqi nabiyyin apa langsung ngono. Gak usah kelawan. Bolak-balik nek kepethuk bak kok kelawan ae. Bak iku kadang ono sing dadi zaidah ora perlu diwaca. La tata'allaku kang ora berhubungan apa ba bisyai'in kelawan suwiji-wiji. Jadi dia tidak punya ta'alluq kalau dia berlaku zaidah. Wa khalqi utawi lafat khalqi bi fathil kha'i kelawan kawaca fathah kha'i wa sukunil lam lan diwaca sukun lame fa'iluhu iku dadi fa'ile akrim. Nabiyyin utawi lafat nabiyyin mudhofun ilaihi iku dadi mudhof ilaih. Zanahu utawi lafat zanahu bizai kelawan za. Fi'lu madhi niku fi'il madhi. Wa maf'ulun lan maf'ul bih. Khuluqun utawi lafat khuluqun bi dhammataini kelawan dhammah loro fa'ilu zanahu iku dadi fa'ile lafat zanahu. Kancaku ana sing jenenge Zanahul Khuluq. Jeling aku. Biyen sak kelas karo dhek wektu kelas 2 MTS. Jenenge Zanahul Khuluq. Apik juga jenenge. Zanahul Khuluq. Jadi zana kan maknane menghiasi. Menghiasi padanya akhlak-akhlaknya, tapi sayange wonge ora patek duwe akhlak. Enggak. Wonge wong apik. Genah. Ya namanya nama kan sebuah doa nggih. Ngarepe wong tuane ya muga-muga bocah iki dadi anak, dadi orang yang punya perangai yang baik, akhlaknya baik. Zanahul khuluq. Semoga diijabahi. Enggak tahu sekarang waduhe durung nikah waduhe. Ketoke kok arep nikah ndak wong sepo ora krungu-krungu. Wal jumlatu utawi jumlah lafaz zanahul khuluq zanahu khuluqun na'tun iku dadi na'at dadi sifat awalun kang pertama li nabiyyin kedue lafaz nabi bil husni utawi lafaz bil husni muta'alliqun iku berhubungan bi mustamilin kelawan lafaz mustamil bil husni mustamilin nabi iku sesosok manusia yang memakai sifat-sifat yang baik. Murtadin bil husni. Mustamilin utawa lafat mustamilin bil jarri kelawan diwaca jar na'tun iku dadi na'at sanin kang kaping pindho li nabiyin kedue lafat nabi. Bil bisri utawa lafat bil bisri bi kasril muwahhadati kelawan diwaca kasrah huruf kang den titik siji. Wa sukunil mu'jamati lan sukun huruf kang den titik muta'alliqun iku berhubungan bi mutasimi kelawan lafat mutasimi lafat mutasimi bi dhamir mim kelawan diwaca dhammah mim wa fathil musannati lan diwaca fathah huruf kang den titik loro al fauqiyati kang bangsa dhuwur al musyaddadati kang den tasydid wa kasri sini lan diwaca kasrah sini al mumalati kang rak den titik na'ton iku dadi na'at salisun kang kaping 3 li nabiyin kedue lafat nabi. Jadi mulai dari redaksi mustamilin, muttasimin, kemudian apa lagi? Zanahu. Pertama zanahu itu naat yang pertama, mustamilin bil husni naat yang kedua, muttasimin bil bisri itu naat yang ketiga.
3. Jadi satu man'ut bisa punya naat yang begitu banyak, bisa Pak, bisa. Kemudian kazahri, kita lafat kazahri na'tun iku dadi naat rabiun kang kaping 4, bahkan naate ngantek 4. Li nabiyin kang tetep kedue lafat nabi fitarofin utawi lafat fitarofin bi fathil mutanati kelawan kawaca fathah huruf kang den titik loro al fauqiyati kang bangsa dhuwur warra'i lan diwaca fathah ra'i al mumalati kang ora den titik wa bil fa'ilan kelawan fa muta'alliqun iku berhubungan bil kafi kelawan huruf kaf Jadi huruf jerfi iku ta'alluqe ning huruf kafe. 5 krana perkara fiha kang iku tetep ing dalem kaf mim makna tasbih kang tetep saking makna tasbih nyerupake. Wal badru lafat al badru. Wal badru fi syarafin. Wal bahru fi karamin. Wad dahru fi himamin. Utawi lafat wal badru fi syarafin wal bahru fi karamin wad dahru fi himamin ma'tufatun iku den atofake kabeh bil jarri kelawan diwaca jar alama ing atase perkara qablaha kang tetep ing dalem sedurunge wal badru fi syarafin. Ya lha sing sedurunge al badru wa syarafin iku lafat kazahri. Dadi iku dadi ma'tuf alaihi. Mulai dari fi tarafin mulai dari wal badri fi syarafin iku ma'tuf. Wal bahri fi karamin iku ma'tuf juga. Wad dahri fi himamin itu juga ma'tuf. Ma'tuf alaihnya mana? Ma'tuf alaihnya kazahri fi tarafin. Ka'annahu lafat ka'annahu iku redaksi atau lafat ka'anna wasmuha lan isime ka'anna. Wa huwa fardun utawi lafat wa huwa fardun mubtada'un iku dadi mubtada' wa khabarun lan khabar wal jumlatu utawi jumlah wa huwa fardun halon iku dadi hal min maf'uli talqahu saking maf'ul bih lafat talqahu la min ismi ka'anna ora saking isime ka'anna min jalalatihi lafat min jalalatihi maf'ulun min ajlihi iku dadi maf'ul min ajlih min jalalatihi maknane krana di maf'ul min ajlih fi askarin lafat fi askarin khabaru ka'anna iku dadi khabari ka'anna hina utawi hina mansubun iku den i'rabi nasab bi ka'anna kelawan anna 5 krana perkara fihi kang iku tetep ing dalem mim makna tasbihi apa makna tasbih apa makna nyerupake 5 fihi krana perkara fihi kang iku tetep utawi nggih mim makna tasbihi utawi makna tasbih utawi dadi mubtada' muakhar talqahu lafat talqahu fi'lun iku fi'il wa fa'ilun an fa'il wa maf'ulun bihi lan maf'ul bih wa fi hasamin lafat wa fi hasamin bi fathil muhmalati kelawan diwaca fathah huruf kang ora den titik wal mujamati lan huruf kang den titik ma'tufun iku den atofake ala fi askarin ing atase lafat fi askarin al makna utawi iki iku maknane wa maknal abyadi utawi maknane pira-pira bait as-salasati kang telu ma akrama iku buh gawuk utawi apa suwiji akrama mulya khalqa nabiyyin ing apa fisike kanjeng nabi muzayyanin kang den paes-paesi bil khuluqi kelawan pira-pira akhlak mustamilin kang mengku atau kang nganggo sifate nabi nggih bil husni kelawan bagus mutasimin kang persifatan bil bisri kelawan wajah kang sumringah wajah kang sumeh berseri-seri misla zahri hale ngumpamani napa mau? Zahar bunga fil latafati ing dalem aluse utawa dalem eloke indahe ngono saged wa mithlal badri lan hale madani napa bulan purnama fi syarafi ing dalem kemulyaane wa mithlal bahari lan hale madani segara fil karami ing dalem lumane ing dalem kedermawanane wa mithlad dari lan hale ngumpamani zaman utawa mangsa fil himami ing dalem pira-pira keinginane
kayak Pak Pendek kok tangting gak sone urung tek apa piye kae. Ka'annahu koyok sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li jalalatihi krana agunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi askarin kang tetep ing dalem askar apa? Bala tentara wa fi hasyaminan ing dalem pira-pira pelayan hina talqahu ing dalem nalikane ketemu sapa sirahu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh ngono nggih. Fi askarin dadi khabare mawon. Fi askarin iku tetep ing dalem bala tentara wa fi hasaminan ing dalem pira-pira pembantu pelayan hina talqahu ing dalem nalikane kepethuk sapa sira ketemu sapa sira ing Kanjeng Nabi fardan hale ijen wa fil baiti lan iku tetep ing dalem bait asani kang kaping pindho minal badii saking badi at-tashtiru utawi badhe at-tashtir wa huwa utawi badhe at-tashtir wa huwa utawi badhe at-tashtir an yuqassima iku yen to bagi sapa nazim al-baita ing bait syatraini ing rong bagian syatraini ing rong syatar thumma yusarra'u nuli ditasrek kullu syatrin apa saben-saben satar kullu syatrin apa saben-saben bagian apa saben-saben syatar wa yuqala fulan den bedakno apa bainahuma ing dalam antarane syatra ini fi qafiyati tasri' ing dalam qafiyah tasri' ing dalam qafiyah tasri' ka qaulis safi kaya dawe as-safi sapa iki bedane as-safi al-hindi lah sapa ora urung urip aku iki durung wujud bikulli muntasirin lil fathi muntazirun wa kulli mu'tazimin bil haqqi multazimu. Iki jenenge badhek tastir iku satu bait seakan-akan dikelompokkan menjadi dua bagian. Yukassima al-baita satraini. Pertama digawe loro, satu bait tapi seakan-akan dikelompokkan jadi dua. Tsumma yusarra kullu syatrin. Terus masing-masing itu ditasrek. La kullu syatrin yukhalafu bainahuma, masing-masing dari kedua syatar itu akan dibuat beda di setiap qafiyatut tasreknya. Coba kita lihat. Redaksi yang diungkapkan oleh Sofi ini kan bikul limuntasirin lil fathi muntazirun. Kamu lihat bikul limuntasirin ra lil fathi muntazirun ra wa kullu mu'tazimin mim bil haqqi multazimu mim lagi. Arab jelas kene piye ditasrek misra iku lah boleh jelasno. Aku ra iso jelasno istilahe. Apa? Arud. Apa? Secara pengertian apa tasrek? Alah. Wes, ngene, bandingane ngene kaya redaksi iki. Nadam yang kedua, kamu lihat coba. Kazahri fi tarofin. Fa. Kazahri fi tarofin. Wal badri fi syarofin. Ini semua sama Mas. Kazahri burine yori. Engko wajah sabai fi tarofin fa. Wal badri ri fi syarofin burine fa. Ini setengah satar. Satu satar yang pertama. Nah, satu satar yang pertama nanti di setiap qafiyah tasreknya akan dibuat beda. Wal bahri fi karomin, sekarang pakai mim. Wadahri fi himami pakai mim. Ini sama dengan wa kulli mu'tazimin bil haqqi multazimu. Bi kulli muntasrin lil fathi muntaziru. Sama kan? Ya iki jenenge
tasdir. Nanti kalau kamu mau lebih jelasnya buka saja kitab kamu Balaghah badik. Ya, itu namanya badik tasdir. Apa tadi? Ayuqassima al-baita syatraini thumma yusarra'a kullu syatrin wa yukhalafa bainahuma fi qafiyatit tashri'. Aqalis safi bi kulli muntasirin lil fathi muntadirun wa kulli mu'tazimin bil haqqi multazimu. Ini sama seperti kazahri fil tarafin wal badri fi syarafin wal bahri fi karamin wad dahri fi himami. Sajak-sajak di setiap tasreknya itu sama. Tapi satar yang pertama dan satar yang kedua dibuat beda di setiap qafiyah tasreknya. Qafiyah kan akhir dari sebuah bait qafiyah. Nah, kowe sinau arut tenanan yang ngono kuwi ya ora paham. Jadi kudune nyantol mesti sinau arut. Makanya kok dibuka oleh digoleki tasrek iku apa? Misra awal, misra tsani. Ana qafiyah, ana rawi. Nah susah kan ngomong karo kowe wis. Kayak ngono lah. Aku kok jelas aku guru arut kok duwe kok. Aku yo jarang dolanan arut. Ngene iki yo iling-ilingan kok duwe. Ya, engko dibuka neh lah. Buka neh. Kok nek wis ngerti aku kandhani. Ya. Ala kulli hal ngono pokoke iku ana badik tasdir. Yang jelas di sini untuk memperindah dari segi tahsinat lafziyah. Jadi memperindah sebuah redaksi. Tidak dari segi makna tapi dari segi redaksi. Tahsinat lafziyah. Coba kamu lihat Zahri fi tarafin, Badri fi syarafin. Ujung-ujungnya kan sama qafiyah-qafiyahnya. Wal bahri fi karamin, wad dahri fi himami. Bersajak. Jadi yang namanya sajak itu tidak hanya dalam puisi kita saja. Nanti orang Arab juga pakai sajak. Apa penting Al-Quran sajak tok itu ya. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bi jaratin min sijil faja'alahum ka'asfin lam kabeh. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bersajak semua. Makanya saya pernah mengatakan pada kalian sebenarnya mukjizat Al-Qur'an yang sebenarnya adalah terletak pada sisi sastra Al-Qur'an tersebut. Sehingga kalau kamu nggak paham sastra Arab, kamu kurang begitu bisa merasakan mukjizatnya Al-Qur'an. Itu kurang rasanya. Karena sebenarnya mukjizat yang paling hebat di dalam Al-Qur'an itu adalah sastranya. Bukan yang lain, sastra. Sehingga kalau kamu ingin merasakan kehebatan mukjizat Al-Qur'an, itu kamu harus paham sastra Arab. Betapa hebatnya Al-Qur'an itu diciptakan. Tapi Al-Quran itu bukan makhluk ya. Al-Quran itu bukan makhluk ya. Tahu ceritanya Al-Quran itu difitnah, ana fitnah zaman semono kayak diarani makhluk. Terus ada beberapa imam madhab itu sing akhirnya sampai dihukum oleh khalifah saat itu. Tahu kurang kan? Derek. Nah, tak kira saya kira kalian sudah pandai sejarah lah. Pokoknya tahu tentang masalah itu. Tapi yang jelas waktu itu Imam Syafi'i jawabnya pakai ya untuk menghindari beliau agar tidak disiksa, beliau bilang Al-Qur'an, Taurat, Zabur sama Injil. Keempat ini makhluk ini tapi jari saya yang makhluk maksudnya. Dia hanya menghitung Al-Qur'an, Taurat, Zabur dan Injil. Keempatnya ini makhluk. Dia terbebas dari hukuman. Ya kayak kemarin pas waktu kita baca nonton musalsal Imam Syafi'i itu kan
ada orang-orang yang menggalakkan fitnah, yaitu untuk meyakini bahwasanya Al-Qur'an itu makhluk. Padahal kita tahu kalau Al-Qur'an itu secara makna itu adalah kalamullah. Kalamullah itu bukan makhluk, ya. Kalamullah itu bukan makhluk. Itu fitnah yang mencoba didoktrinkan kepada rakyat saat itu. Ala kulli hal, yang jelas namanya Al-Qur'an itu mukjizat Kanjeng Nabi dari segi sastra, sehingga kamu bisa merasakan hebatnya Al-Qur'an, betapa mukjizatnya Al-Qur'an itu kamu bisa merasakannya kalau kamu tahu sastra Arab. Karena Nabi itu dikasih mukjizat berupa Al-Qur'an, tidak berupa sesuatu yang mencengangkan seperti bisa membelah lautan, tongkat bisa menjadi ular, bisa menghidupkan orang meninggal. Itu kan hal-hal yang khariqul adah, seakan-akan itu anti mainstream kan, sesuatu yang wow, yang mencengangkan, khariqul adah. Makanya kalau Nabi Muhammad nggak dikasih mukjizat yang seperti itu, karena mukjizat yang khariqul adah, yang berbeda dengan kebiasaan, itu sesuatu yang hanya bisa diyakini dan dapat dilihat oleh umat saat itu. Setelah itu kita hanya sebatas mendengar sejarah saja. Jajal kowe ngente saiki diceritani nek Nabi Musa itu tahu iso belah lautan. Iku kan iku saja emang sejarah dan kamu hanya mendengar cerita, enggak bisa secara langsung merasakan atmosfer benar-benar kamu melihat yang namanya Nabi Musa itu membelah lautan merah itu. Membelah laut merah. Beda yang saat itu melihat dengan mata kepala sendiri dengan yang saat ini hanya mendapatkan cerita, itu beda. Lah Nabi itu enggak dikasih mukjizat yang seperti ini. Enggak dikasih mukjizat yang seperti ini, yang jenis-jenis yang khariqun lil adah, yang tidak sesuai dengan kebiasaan. Karena apa? Mukjizat yang dibuat kok hanya mengacu pokoknya wow, tidak sesuai dengan kebiasaan, khariqun lil adah, itu hanya bisa dirasakan oleh umat saat itu yang masih hidup. Tapi untuk setelahnya hanya sebatas cerita atau dongeng saja. Percaya monggo, ora percaya nggih monggo. Tapi berita iku sing nggawa Al-Qur'an, dadi nek kudu percaya. Tapi cara asar pengaruhnya itu enggak sehebat yang bisa kita rasakan secara langsung. Nah, Al-Qur'an itu senajan wis ana awet 1400 tahun yang lalu, itu sampai saat ini kita umat Muhammad bisa merasakan kehebatannya Al-Qur'an. Maka Nabi dikasih mukjizat yang bisa dirasakan oleh seluruh umatnya, mulai dari umat Nabi yang saat itu ikut hidup dengan Nabi Muhammad SAW sampai saat ini yang enggak pernah ketemu kanjeng Nabi Muhammad juga bisa merasakan mukjizat Al-Qur'an. Andaikan Nabi kok dikasih mukjizat seperti Musa, bisa menghidupkan orang meninggal, itu kamu hanya sebatas mendengar cerita saja, tapi gak pernah bisa membuktikan. Tapi kalau Al-Qur'an tidak hanya sebatas sejarah saja atau cerita saja, kamu bisa membuktikannya. Banyak sekali penelitian-penelitian tentang keilmuan yang justru itu sudah diberi isyarat oleh Al-Qur'an, padahal jauh sebelum abad itu gak ada orang yang pernah tahu. Gak ada orang yang pernah. Contohnya kayak teori kalau kita itu semakin ke atas, itu nanti oksigen di atas semakin sedikit. Itu kan kalau di Al-Qur'an ada itu. Apa itu? Wa may yasrah sadrahu lil Islam ka'annama yas'adu fis sama. Seakan-akan dia itu nanti akan naik ke langit. Ka'annama yas'adu fis sama. Iku piye ayate iku? Sapa sing hafal Qur'an iki? Wah, saya juga kurang tahu. Itu kalau tidak ada riwayat ya saya nggak tahu, Mas. Semua itu riwayat ya. Apakah umat-umat nabi-nabi yang lain itu setelah dikasih kitab seperti Taurat atau Zabur, itu juga mereka menggali hukum sama seperti kita. Tapi periode mereka itu berapa tahun? Nggak tahu juga kan? Karena aku lihat saya nggak tahu. Kalau kamu mau cari-cari ya silahkan dicari, itu ceritanya di mana saya nggak tahu.
Ayatnya ngene. Ayatnya faman yuridillahu ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Wa man yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Jadi di dalam ayat Al-Qur'an ada yang menjelaskan kalau Allah itu ingin menghendaki umatnya itu mendapatkan hidayah, maka akan dilapangkan dadanya untuk menerima agama Islam. Tapi wa may yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyiqa. Tapi kalau Allah itu menghendaki hambanya itu dibuat tersesat oleh Allah tidak mendapatkan hidayah, itu Allah akan menjadikan yaj'al sadrahu dayyiqan, akan menjadikan dadanya itu terasa sempit, terasa sesak. Ka'annama yas'adu fis sama, seakan-akan dia itu naik ke langit. Karena kita kalau naik ke langit itu justru di langit semakin tidak ada oksigen. Jadi nek astronot itu ya mbuh tenan ora iku tekan bulan ora ya arti iku Neil Armstrong ta sapa iku. Tahu tutup bulan jere ya. Percaya Mas? Itu kan pakai tabung gas oksigen ya, dia bisa melayang-layang di sana, nggak ada gravitasi katanya. Kemudian mereka butuh oksigen, pakai baju yang bisa digunakan di tempat yang hampa udara, tidak ada oksigen. Karena semakin ke atas itu semakin tidak ada oksigen, maka kamu akan semakin kesulitan untuk bernafas. Itu sudah dijelaskan di dalam ayat Al-Qur'an. Ka'annama yas'adu bis sama. Padahal zaman semono durung ana sing iso munggah tekan dhuwur semono dhuwure. Durung ana sing iso buktikno. Tapi ning Al-Qur'an sudah pernah menyinggung hal itu. Nek kowe munggah langit sansaya dhuwur, sansaya ora ana oksigen, sansaya kangelan kowe bernafas. Akhirnya seakan-akan dadamu sempit rasane. Ini sudah disinggung sesuatu yang saat itu belum diketahui tapi sudah pernah disinggung oleh Al-Qur'an. Karena memang Al-Qur'an ini sumber ilmu. Samping sumber ilmu, dia itu sisi kemukjizatannya adalah sastra. Maka kalau di dalam ayat Al-Qur'an banyak tantangan-tantangan kepada orang-orang yang enggak percaya Al-Qur'an itu adalah wahyu Allah. Ada yang fa'tu bi suratin mim mithli, ditantang, coba datangkan satu surat saja, bisa enggak kamu? Sampai di ayat Al-Qur'an yang lain yang mengatakan andaikan manusia dan jin itu berkumpul menjadi satu, kemudian mereka saling tolong menolong untuk membuat sebuah kitab yang menyamai Al-Qur'an, mereka tidak akan mampu melakukan itu. Saisi bumi menungso rewang cara dene bergotong royong untuk membuat sebuah kitab yang menyamai kitab Al-Qur'an. Walau kana ba'duhum li ba'din dhahira, itu enggak akan mampu. Ayatnya apa sih? Jadi di Al-Qur'an itu ada ayat yang mengatakan kullu idistama'atil insu wal jinnu ala ayyatu bimithli hadzal qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Katakanlah wahai Muhammad, andai kata seluruh manusia dan seluruh jin itu berkumpul jadi satu untuk membuat kitab yang seperti Al-Qur'an, la ya'tuna bimithlihi, mereka tidak akan mampu mendatangkan hal itu. Walau kana ba'duhum li ba'din dhahira, meskipun mereka saling gotong royong, saling tolong menolong. Kabeh menungso sak donya sak jin-jine dikon gawe Al-Qur'an, sing iso nyamai kitab Al-Qur'an, ora ono sing iso. Ono sing iso. Nah, intinya Al-Qur'an itu mukjizat Nabi Muhammad yang memang khusus diberikan Nabi Muhammad, yang tidak dibuat seperti mukjizat-mukjizat Nabi yang sebelumnya, yang tolak ukurnya adalah tolak ukur yang penting tidak sesuai. Khariqul lil adah ini apa sih? Berbeda dengan kebiasaan. Contoh bisa membelah lautan, menghidupkan orang mati, atau tongkat dilempar jadi ular. Nah, itu kan sesuatu yang khariqul lil adah. Nabi enggak dibuatkan mukjizat yang seperti itu. Tujuannya apa? Tapi kan mukjizat yang paling utama Nabi Muhammad adalah Al-Iya. Tapi mukjizat yang paling utama itu Al-Qur'an, yang nantinya akan bisa membuktikan kenabian Nabi
Muhammad, dan juga bisa dirasakan seluruh umatnya sampai saat ini. Berbeda kalau mukjizat itu hanya berupa khariqun lil ada, hanya bisa dirasakan umat-umat yang hidup di masa itu saja. Jadi asarnya itu nggak sampai kepada kita. Tapi kalau Al-Quran kamu bisa melihat secara langsung. Ya, mukjizat Nabi yang bisa membelah bulan atau yang lain, ya bisa jadi Nabi Muhammad justru Nabi sing paling levelnya paling dhuwur. Ya bisa jadi. Tapi kan nanti mukjizat yang paling pengaruh kepada umat-umat selanjutnya yang nggak pernah menangi Kanjeng Nabi niku Al-Quran. Kalau hanya sebatas iso belah bulan itu kan hanya cerita kan. Cara asar pengaruhnya kepada kita, meyakinkan kita kan nggak sehebat Al-Quran. Tapi kalau Al-Quran kita telaah, sumber ilmu, segi sastranya hebat sekali, dan lain-lain. Dan tentunya Nabi Muhammad itu dikasih mujizat Al-Quran karena alasan apa? Karena alasan saat itu memang orang-orang Arab itu sangat bersaing dalam urusan sastra. Beda halnya dengan Nabi Musa. Nabi Musa itu dikasih mukjizat yang semi-semi sihir itu karena saat itu Fir'aun punya penyihir yang begitu banyak. Jadi disesuaikan dengan situasi dan kondisinya. Itu Nabi Muhammad SAW. Nah, Nabi Muhammad SAW itu ka'annahu li jalalatihi fi askarin. Nabi Muhammad itu karena begitu agungnya Nabi Muhammad, begitu wibawanya Nabi Muhammad, itu seakan-akan kalau kamu ketemu Nabi Muhammad SAW, itu seakan-akan itu Nabi Muhammad berada di antara pasukan perang yang begitu banyak, atau di antara para pelayan beliau yang begitu banyak. Tapi kamu hanya melihat sosok Nabi Muhammad SAW karena saking agungnya Kanjeng Nabi. Jadi kalau Nabi datang bersama gerombolan prajurit atau para pelayan beliau, ku nek kowe ketemu Kanjeng Nabi koyo ketemu Kanjeng Nabi tok, sing liyane ora banggep. Kayak gak ketok ngono lho. Kayak gak ketok, iya. Kayak gak ketok. Nek lampu 5 watt ono 500, terus sing ning tengah ono lampu songkle sing iso nyorot ngantek pirang kilometer. Nek kowe ketepethuk kan sing mbok anggap wong sing lampu songkle ne tok. Sing liya-liya ya ora mbok anggap. Nah, itu karena li jalalatihi. Karena kewibawaane Kanjeng Nabi, keagungane Kanjeng Nabi ku seakan-akan nek kowe kepethuk Kanjeng Nabi bareng karo kanca-kancane, bareng karo prajurit sing akeh utawa pelayan-pelayan sing akeh, koyo-koyo kowe ketemu karo wong siji tok, liyane ra mbok anggap. Talqahu fardan fi askarin wa fi hasamin. Karena apa? Karena li jalalatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi sayangnya ra tau ngrasakno. Jajal nek tau ngrasakno sih. Senenge pol ya. Ketemu ning mimpi wis seneng kok, nek ketemu ning yaqadatan. Siapa sih yang pengen ketemu Kanjeng Nabi dalam mimpi? Dongo Mas, muga-muga bisa ketemu Mas. Kanjeng Nabi. Al makna mau nggih, wis lanjut deh. Ka'annama lu'lu'ul maknunu fi sadafi mimma dinai mantikin minhu wa mubtasimi la tibaya filu turban dhamma azumahu tubali muntashikin minhu wa multasimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ka'annama lu'lu'u ka'annama lu'lu'u koyok sak temene utawi lu'lu' napa lu'lu' lu'lu' mutiara. Sapa sing duwe adi jenenge Lulu? Luk. Aku tahu duwe murid jenenge Luk. Lu'lu'ul Maknun.
mutiara yang tersimpan. Lanang astagfirullah. Wedok dul, wedok. Jenenge Lu'lu'ul Maknun. Saking tersimane ra ketok. Ora wong elek. Ora. Ya lumayan nek kanggo Arya lumayan. Lumayan tinggo. Ya, ora level. Kana malulu koyok-koyok sak temene utawi. Mane makafah anil amal. Kana malulu koyok-koyok sak temene utawi mutiara al-maknunu. Al-maknunu kang tersimpan. Al-maknunu kang tersimpan. Fi sodafi ing dalem nek mutiara iku manggone ning kerang ya. Cangkang kerang. Nggih, fi sodafi ing dalem cangkang kerang. Sapa sing tau golek mutiara jero laut? Ngono? Nek ningali tau langsung ning jero kerang. Entuk kok ngendi kowe? Entuk kok ngendi? Tak bapakmu tuku mutiara ning jero kerang. Anak sultan biasa. Tahu roh? Apik ya? Apik. Ya kaan nama lulu koyok saat temene utawi mutiara al-maknun kang kasimpen fi sodafi kang tetep ing dalam cangkang kerang min ma'dinai iku saking ma'din niku nggih tempat tambang ma'din min ma'dinai mantikin iku tetep saking panggonan nambang lorone ucapane Rasulullah. Ucapan ngene, mantiken ucapan minhu sange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mubtasimin lan ibtisam iku maknane mesem. Wa mubtasimin lan esme. Wa mubtasimin lan meseme. Mantiken niku gunemane utawa ngendikane Kanjeng Nabi nek mubtasimin niku senyumnya Kanjeng Nabi. Ma'din niku maknane tempat tambang. Tempat mengambil barang-barang tambang ma'din. Latiba ora ana wewangen iku maujud yak dilu kang bisa setara, bisa bandingi apa tibun utawa minyak wangi turban ing tanah. Dhamma kang wis mengku apa turub apa tanah a'dzumahu ing pira-pira balungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuba utawi bejo utawi kebahagiaan utawa bejo kebahagiaan. Tuba utawi kebahagiaan limun tasyikin iku tetep keduwe wong kang menghirup minhu sangking napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa multasimi lan minhu iki minhu baleke ning dia minhu turab minhu sangking turab tanah wa multasimin lan wong kang multasim iku maknane mustansyik ngambung Mas mencium wa multasimin lan wong kang mencium. Al-lughatu utawi iki iku lugate al-lu'lu utawi lafat lu'lu jam'u lu'lu'atin iku jamae lafat lu'lu'ah wa hiya utawi lu'lu'ah ad-durratu iku mutiara wal maknun utawi manane al-maknun al-masul iku kang den jaga. Was-sadafu utawi manane as-sadafu al-ma'dinu iku tempat nambang.
Wa ma'dinu syai utawi ma'dine suci-wiji maudhi'u iqamatihi iku panggonane jumenengake syai iku panggonan jumenengake syai wal mantiqu utawi al mantiqu al kalamu iku omongan wal ibtisam utawi al ibtisam awalud dhahki iku kawitane guyu ibtisam iku kawitane guyu mas sedurunge guyu ke mesem sik kawitane guyu niku mesem nek Pak Pun mboten. Wah, ya pokoknya level lebih rendah daripada ketawa. Iku mesem. Ana sing mesem nang ngene, ana sing mesem senyum Pepsodent ketok untune. Ana sing senyum Farih ketok kusine. Totalitas pokoknya enek senyum. Pak tanggung-tanggung sak gusine diketokke. Watibu utawi atib ismun iku jeneng lima marang perkara, lima kedue perkara yutatayyabu kang den gawe wewangen, kang den gawe minyakan. Apa bihi kelawan ma. Di tib iku sebuah istilah untuk sesuatu apapun yang digunakan untuk minyakan. Minyakan kok ora minyakan nganggo minyak jelantah, minyak wangi. Wangi. Wa ya'dilu ta manane ya'dilu yusawi iku yusawi bandingi. Oh, apa namanya? Selevel nggih yusawi madani. Wa turbu ta manane aturbu aturabu iku turab, tanah. Wa dhamma ta manane dhamma hawa iku hawa. Hawa iku berarti mencakup. Hawa ihtawa mencakup. Wal a'dhum utawi maknane al a'dhum jam'u idhamin iku jamake lafat idham balung jamake a'dhum wal muradu ta kang den karepake jami ubadane iku sakabehane badane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min tasmiyatil kul kang tetep saking bab ngarani keseluruhan bismil juz'i kelawan jenenge bagian jadi itlaqul juz wa iradatul kul iki nek cara ilmu balaghah iku termasuk majas. Tau ngerti Val? Alah. Ini sinau sing tenanan kan ngerti. Iku wis tau diajarno kabeh. Itlaqul juz wa iradatul kul. Ngomongi iku bagian tapi sing dikarepno kabeh. Contone nek ning kene apa ya? Saya membeli seekor kambing. Apakah yang dibeli hanya ekornya saja? Enggak. Yang dimaksud adalah utuh, enggak ekornya saja. Kamu di rumah ternak kambing punya berapa ekor? Saya punya 100 ekor. Badannya ditileki ning omahe, ekor-ekor tok 100 kan mboten. Mboten kan? Mboten. Mboten ekor-ekor tok 100 mboten. Tapi yo hewane ono 100. Iku jenenge itlaqul juz' wa iradatul kul mengucapkan dengan bagian dari benda tersebut tapi yang dikehendaki adalah keseluruhan. Kamu beli jambu. Kamu tadi beli jambu berapa biji? Saya beli 10 biji. Bar ditiliki jambu biji iku mung cilik-cilik ya, 10. Ya enggak boten. Ini jenenge itlaqul juz' wa iradatul kul. Itu jenenge majas, Mas. Kok nek kowe sinau balaghah ngerti. Makane sinau nahwu saratik sing genah, bisa maca kitab, engko ngono-ngono kuwi alah gampang. Gampang. Ndi mau tekan ndi mau? Bi anna Allah taala karena sak temene Allah taala harrama iku ngaramake sapa Allah alal ardi ing atase bumi antakula ing yen to mangan apa bumi luhumal anbiya ing pira-pira daginge pira-pira nabi. Allah sudah melarang pada tanah pada bumi untuk memakan jasad para nabi. Wa tuba utawa lafat tuba masdarun iku dadi iku masdar. Masdarun iku isim masdar ka busra kaya lafat busra. Wal istinsyaku utawi lafat al istinsyaku asyamu iku menghirup istinsyak nek masalah wudu iku istinsyak
Walil titamu utawi maneh alil titam at-takbiru iku ngambung, mencium, mengecup. Takbirul yadi mengecup tangan, takbirul khaddi mencium pipi. Takbirul jabhati mencium kening. Sauqabbilu jabhatak. Sauqabbilu jabhatik. Akan aku cium keningmu. Sauqabbilu khaddaik. Akan aku cium kedua pipi kamu. Ayo. Takbil itu maknanya mencium. Khaddaik maknanya pipi loro. Jabhah maknanya kening, batuk. Sing arep ambung apane terserah. Izinkan aku mencium keningmu. Misalnya kan ngono. Ismahili an uqabbila jabhatak. An uqabbila jabhataki. Perkenankan aku untuk mencium keningmu. Kamu wis susah dadi bojomu kan, njaluk izin. Dik, oleh tak ambung enggak batukmu? Monggo Mas. Tapi hanya sebatas ayang-ayang dulu ya. Belum bisa praktek. Kok nek wis duwe sing halal lah tidak praktekno. Kapan itu? Allah. Sementing dibuat sik kata-katane. Siapa nih? Ya, siapa? Ismahili an uqabbila jabhataki wa uqabbila khaddaiki. Aja terus-terusno. Wes, ngono lah. Terus lanjut. Al-i'rab utawi iku i'rabe ka'an nama utawi lafat ka'an nama harfu tasbih niku huruf tasbih wa ma utawi ma zaidatun iku tambahan. Al-lu'lu utawi lafat lu'lu mubtada niku dadi mubtada al-maqnun utawi lafat al-maqnun na'tuhu iku dadi na'ate lafat al-lu'lu. Fi sadafi lafat fi sadafi bi fathatin kelawan waca fathah loro muta'alliqan iku berhubungan bil maqnun kelawan lafat al-maqnun min ma'dinai. Utawa lafat min ma'dinai bi fatin nun kelawan waca fathah nune. Khabarul mubtada iku dadi khabare mubtada mantikin lafat mantikin bi kasri ta kelawan kawaca kasrah ta mudhofun ilahi iku dadi mudhof ilaih minhu lafat minhu na'tu mantikin iku dadi na'at lafat mantikin wa dhamiru ta dhamir lahu iku keduwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mubtasimin lafat mubtasimi bi kasri sini kelawan kawaca kasrah sini ma'tufun iku dadi ataf ala mantikin kasrah lafat mantikin la utawi lan nafiyatun iku nafi'ake tiba lafat tiba bi kasri ta kelawan kawaca kasrah ta wa sukunil ya ilan diwaca sukun ya atahdiyati kang bangsa dititik ngisore ismula iku dadi isimila mabniyun iku den mabniake nggih nggih ngono tos mabniyun iku den mabniake maha ing dalam sartane la alal fathih ing atase fathah ya dilu lafat ya dilu bikasri dari kelawan kawaca kasrah dalil fi'il mudhari iku fi'il mudhari wa fa'ilun an fa'il khobarula iku khobarila turban lafat turban bidomil mutanati kelawan diwaca dhammah huruf kang den titik loro al fawqiyati kang basa dhuwur wa sukuni ra ila sukun ra maf'ulu ya'dilu iku maf'ul bil lafat ya'dilu dhammah lafat dhammah bi fathil mujamati kelawan diwaca fathah huruf kang den titik fi'lun iku fi'il wa fa'ilun lan fa'il na'tu turban iku dadi na'ate lafat turban a'dzumahu lafat a'dzumahu maf'ulu dhamma iku dadi maf'ul bihi lafadz dhamma tuba lafadz tuba bi dhammi ta kelawan diwaca dhammah ta'i mubtada'un iku dadi mubtada' wa fihi utawa lafadz wa fihi ngene wa fihi lan iku tetep ing dalem lafadz tuba makna du'ai utawi maknane donga. Dadi nek ana kata-kata tuba iku mengandung makna doa. Nek koyo ning apa jenenge Manakib Syaikhul Qadir ku ana tuba liman ra'a man ra'a iku tau maca ora? Alah ra tau maca manakib ya ora ngerti. Tuba liman ra'a. Gak tau krungu kuwi. Alah ya wis ora usah tak terusno. Ning digoleki ku ana tuba liman ra'a man ra'a. Jadi sangat beruntung, sangat bahagia orang yang pernah melihat sesosok manusia yang dulunya pernah melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ya upama ya, aku generasi paling akhir. Iki Afif. Generasi di atas saya. Kemudian ono Aufal, generasi di atasnya lagi ono Farih,
generasi di atasnya lagi, ono Adam generasi di atasnya lagi, ono Fahri generasi di atasnya, pucuk Lutfi bariku terus Kanjeng Nabi. Ini Lutfi saat itu sahabat yang tabiin, aku tabiin. Iku nek aku iso weruh wong sing dhisik tau weruh wong sing tau weruh wong sing tau weruh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku termasuk bejo. Jadi upama Lutfi ku wis tau weruh Kanjeng Nabi. Upama ya. Terus kok generasi selanjutnya Fahri ku roh Lutfi, roh wajah Lutfi, roh wong sing tau weruh Kanjeng Nabi, iku ya entuk keberuntungan. Genten Adam weruh raine Fahri, berarti Adam weruh raine wong sing tau weruh Kanjeng Nabi. Genten Aufalhana iku bejo, bahagia ndek beruntung iso weruh wong sing tau weruh wajahe Kanjeng ngantek tekan aku. Iku mungkin babae pedot ning dalan. Dadi perot. Jadi tuba. Limuntasikin lafat limuntasikin bikasri sini kelawan diwaca kasroh sini al-mujamati kang den titik khobaru tuba iku dadi khobari lafat tuba minhu lafat minhu muta'alliqun iku berhubungan bimuntasikin kelawan lafat muntasikin wa dhamiru utawi dhamir li turba iku balik lafat turba iku kedue lafat turba wa multasimin lafat multasimin bikasri musalasi kelawan diwaca kasroh huruf kang den titik telu maktufun iku den atau fakih ala muntasikin lafat muntasikin al makna utawi iki iku maknane wa maknal baita ini utawi maknane bait loro ka'annal lu'lu'a kaya sak temene mutiara al maknuna kang kasimpen kang dijaga almasuna kang den jaga fi sadafi ing dalem cangkang kerange al maknun cangkang kerange al lu'lu kainun iku ana mimmak dini kalamihi iku saking tempat tambangi ucapane utawa dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma'dini betisami lan tempat tambangi eseme utawa apa nggih senyume Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa hale utawi al-lu'lu hasilun iku hasil ngene wa huwa utawi makna bet hasilu ma iku kesimpulane perkara ngono ae hasilu ma iku kesimpulane perkara kala kang wis ngendika al-Bahtari sapa al-Bahtari seorang penyair famin lu en yubdihi indab tisamihi wa min lu en indal kalami yusaqitu mbuh ngono apa ora arti ngene ngono Mas. Jadi makna bait yang diambil oleh Imam Al-Busiri yang dibuat redaksi yang lain ka'annama lu'lu'ul maknunu fi sadafi min ma'dinai mantikin min huwa mubtasimi itu maksudnya atau kesimpulannya sama dengan syair yang pernah diungkapkan oleh Al-Bahtari yang berupa famin lu'lu'in yubdihi indab tisamihi wa min lu'lu'in indal kalami yusaqitu. Jadi kalau Nabi senyum, itu seakan-akan terlihat sebuah mutiara yang tersimpan. Atau ketika Kanjeng Nabi niku dawuh ngendikan, itu ya muncul yang namanya mutiara. Jadi senyumnya Kanjeng Nabi itu memunculkan mutiara. Dawuh Kanjeng Nabi itu juga memunculkan mutiara. Ka'annama lu'lu'ul maknunu fi sadafi. Jadi seakan-akan mutiara yang tersimpan di dalam cangkangnya itu berada atau berasal dari dawuhe Kanjeng Nabi dan juga berasal dari senyumane Kanjeng Nabi. Wala syai'a lan ora ana suwi-wiji iku maujud min aun wa ibti bikal tetep saking pira-pira warnane wewangen yumasilu iku madani iku bandingi tibat turabi ing wangine
tanah alladzi dhamma kang mengku jasadahu sallallahu alaihi wasallam ing jasate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hadza turabu utawi iki lemah asyrafu iku luwih mulya asyrafu turabil ard iku mulya-mulyane tanah ning bumi tuba bejo tuba beruntung tuba bahagia liman tuba utawi bahagia utawi kebahagiaan utawi keberuntungan liman iku keduwe wong syamma kang wis pernah napa jenenge menghirup sapa manhu ing turab mau nggih turab sing dienggo mendem Kanjeng Nabi wa qabbalahu lan wis tau nyium wa qabbala lan nyium sapa manhu ing turab. Jadi tidak ada satupun minyak yang melebihi wangine tanah sing dienggo ngubur Kanjeng. Jadi nek hitung-hitungane nek kowe duwe minyak model apa wae sing paling wangi, iku ora ana sing iso bandingi wangine tanah sing dienggo ngubur Kanjeng Nabi. Sehingga tanah yang saat itu dienggo ngubur Kanjeng Nabi itu adalah tanah termulia di muka bumi ini. Jadi nek kowe golek tanah sing paling mulia itu tanah sapa? Tanah sing dienggo ngubur Kanjeng Nabi. Seneng ngono iku Mas turab iku. Tanah iku pomo iso ngomong senenge pol. Gejo tenan tanah iku. Iso ngubur Kanjeng Nabi. Iso nemplek karo jasate Kanjeng Nabi. Iku upama ndek iku dadi menungso, itu adalah manusia yang paling beruntung di muka bumi ini. Tanah sing dienggo ngubur Kanjeng Nabi. Kan sampai-sampai dianggap wa hadza turab asyrabu turabil ard. Tanah yang dienggo nyarekke Kanjeng Nabi itu adalah tanah yang paling mulia di antara tanah-tanah di muka bumi ini. Upama dhek iso gawe syair menawa iso gawe syair kaya Imam Al-Busiri ngene iki. Aku beruntung banget iso dadi tanah sing dienggo nyarekke Kanjeng Nabi. Banget bahagiane andaikan pasir atau tanah itu bisa ngomong. Tapi nek lagune wong andai bulan bisa ngomong. Iki andaikan tanah itu bisa ngomong, dia akan mengungkapkan begitu bahagianya dia itu menjadi tanah yang dipilih oleh Allah untuk menguburkan, untuk nyarekke Kanjeng Nabi. Karena dia saat itu adalah menjadi turab tanah yang paling mulia di muka bumi ini. Enggak mungkin hancur. Tadi sudah dijelaskan kalau Allah itu mengharamkan tanah untuk menghancurkan jasad para nabi. Andaikan mbok duduk lho kuburane Kanjeng Nabi, jasadnya mesti tetap utuh. Ora rusak blas. Singgat ora doyan. Nek kowe ya singgat banget doyane. Ya, jadi sangat beruntung bagi orang-orang yang pernah mencium bau turab tersebut. Orang yang pernah menghirup bau dari tanah yang digunakan untuk menguburkan Nabi, itu orang yang begitu beruntung. Atau pernah mencium tanah tersebut, itu orang yang banget beruntungnya. Apa meneh tanah itu dhewe banget beruntungnya. Kan pernah itu diceritakan apa jenis suatu cerita itu ono apa jenenge benda-benda padat, benda-benda yang tidak bernyawa itu mengungkapkan keiriannya dia. Kenapa kok dia itu sampai dienggo Kanjeng Nabi salat dan lain-lain. Iri. Aku tahu maca ning Sirah Nabawiyah ngene kitab Dr. Muhammad Said Ar-Ramadan Al-Budi. Itu sampai ndek iku iri. Pernah kok tak gawe status pernah kok ning story. Engko tak bukae. Lali aku. Ceritanya dia sampai benda-benda padat yang nggak bernyawa itu umpama ndek iso ngomong itu ketika dilewati Kanjeng Nabi bendino ya itu seneng Mas. Tanah sing dienggo lewat Kanjeng Nabi didaki Kanjeng Nabi itu seneng tanah-tanah itu seneng Mas. Andai kan mereka bisa ngomong itu mereka akan mengungkapkan kebahagiaannya. Sayangnya lah iso
Gue iso ngomong ya banget senenge Mas. Bendina dilewati Kanjeng Nabi. Umpama tempat tidur Kanjeng Nabi itu menjadi tempat-tempat yang paling beruntung sedunia itu. Makam Nabi terdahulu itu kok belum diketahui karena padahal kan jasadnya bakal Iya kan tergantung pengikut-pengikutnya. Situs-situs itu dikelola atau tidak. Banyak kok makam-makam Nabi yang akhirnya dikelola situs-situs keagamaan seperti itu. Pada saat saiki ana Nabi Soleh ning Yaman, kemudian Nabi Hud sing biasanya diziarahi setiap awal bulan Sa'ban. Itu kita berbondong-bondong ke daerah pemakamannya Nabi Hud, di makamnya Nabi Hud, bareng-bareng rame sing asale Kota Mati dadi rame, wong ewonan turun. Hanya dalam waktu 1 minggu tak berapa itu acaranya. dan Nabi Adam kemudian Ngerti aku? betul bisa melakukan tapi jasadnya masih utuh. Masih utuh. Saya yakin masih utuh. Karena itu Nabi. Saya yakin masih utuh. Ya nggak tahu. Tapi kalau saya di Yaman ada Nabi Handolah. Nabi Handolah. Kalau nggak salah Nabi Handolah itu makamnya hanya mungkin sampai puluhan meter atau berapa itu. Iya. Kan Zambal Enggak di Zambal. Dia daerah Hadramaut tapi lupa saya tempatnya mana lupa. Ya makamnya memanjang sampai berpuluh meter itu, berapa puluh meter itu lupa. Kalau 10 mungkin ada. Gak tahu Pak, orang-orang terdulu apa tinggi-tinggi ya gak tahu. Sawit kelopo menurut arti. Jadi nek cara kamil saiki dhuwure semono wis ora apa-apane ya. Engko nek kowe kelas 12 iku dhuwurmu sepiro? Aja cagak listrik lho ya. Tapi ora apa-apa sih mun ana lampu-lampu ora ana songgeke kan ya karo tanganmu nganggo. Yes, abana mauliduhu anti bi unsurihi yatiba mubtada'in minhu wa mukhtatami wallahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.